Orang ngopi sih. Tak tahu kok aneh entah ngopi ya. Ya. Besok bersihan kono besok. Ini siapa? Besok jakas kene bersih besok. Ya. Wis tau ngetok ning di Surabaya ta? Nang anjuk. Anjuk. Anggonmu nang ngegong ta padha ta? Ngegong. Yang jalan rokok yang? Rokok ya gue ya? Iya rokok ya. Kopi ya pernah? Enggak, rokok ya. Oke okay. Yang alor kono loh. Belok ngangguk gabah lor wih loh. Yang jamu no sito yang? Jamu ambil lah. Apa stok? Apa stok? Besok lagi yang di dukuan nih? Iya, dukuan nih. Jakas, dukuan, gendengan, gak kalang. Cukup loh. Cukup loh. Kita jemuk kita boleh. Ini sito. Eh kenal baik kita ngegong ya main. Ya iya aku kenal sih. Mamu di ngegong ngono ya. Kowe mbak e. Mbak e muni nang aku mamu di ngegong ngono ya mbak e. Ngegong kidul kowe. Ngegong kidul. Piye 17-an kene acara ning kono. Enggak kan yo ngang ngono jaman itu. Di sawah jamene padha dicuku wong glodok. Wong mlayu nang glodok. Wis aku. Hah? Mana pas iso. Ya iso. Tapi sik kene terus bar kene ndukuan. Apa di mana? Yo iso. Nang buai. Ning ora. Met. Nek kang ngopi pisan ah. Wis gak rokok ya, gak. Ayo. Ya, urusi kerja loro kalah. Oh iya, makasih ya.